Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan rencang kula ajeng ngrembug babagan teks anekdot. Nami kula Melani Eka Arida Putri lan rencang kula Alidia Fadila Tiara Putri. Topik sing dibahas neng teks anekdot ana papat, yaiku 1. Pengertian, 2. Jenising anekdot, 3. Struktur, 4. Kegunaan lan karakteristik. Pengertian teks anekdot. Teks anekdot mujudake teks ringkes kang lucu lan bisa nglipur pamaos utawa pamireng sarta asipat nyemoni utawa nyindir tumrap kahanan tartamtu. Anekdot ana loro, yaiku 1. Anekdot non fiksi, 2. Anekdot fiksi. Anekdot non fiksi yaiku kang nyritakake prastawa kang nyata kanthi tokoh lan latar kang sebenere. Anekdot fiksi yaiku anekdot kang nyritakake cerita fiksi utawi hayal nggunakake tokoh lan latar hayalan. Struktur anekdot. Teks anekdot kang jangkep lan apik nduweni struktur utawa wangunan kang dumadi saka sing kesiji janturan, yaiku andharan umum kang nggambarake mula bukaning crita. Sing keloro pawadan, yaiku perangan kang ngandharake pawadaning latar belakang crita. Sing ketelu prakara, yaiku perangan crita kang nggambarake kahanan kang gawat, aing aneh utawa janggal, ora lumrah. Sing kepapat tanggapan, yaiku penemune paraga marang kahanan kang dumadi. Sing terakhir wasana, kahanan pungkasaning crita. Kagunaane anekdot ing antarane yaiku sing kesiji, anekdot digunakake kanggo ngawiti wawan rembug utawa ngawiti karangan. Pengarang nyritakake anekdot luwih dhisik lagi njlentrehake intisarine. Sing keloro, anekdot digunakake kanggo ngregengake swasana. Digunakake dening moderator nalika sawijining diskusi iku katon kaku lan serius. Anekdot kang dipilih ora adoh saka tema diskusi. Sing ketelu, anekdot digunakake kanggo guyonan supaya swasana katon akrab lan ora kaku. Sing kepapat, anekdot digunakake kanggo menehi pitutur. Sing kelima, anekdot digunakake kanggo menehi kritik. Sing terakhir, anekdot digunakake kanggo narik kawigaten. Karakteristik teks anekdot ana 3, yaiku 1. Guyonane ngandhut pasemon, wewarah lan utawa wejangan. 2. Isine nyritakake lelakone paraga utawa wong penting. 3. Mupangate minangka sarana kritik sosial lan hiburan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.